Iya begini loh, era manusia mini sejam telu ya wis ndelok pakan. Wis aku kok era menwe. Yen raja kuwi mangan kon golekno. Kaya rojo ae sembarang jaluk. Jaluk cempak. Sapi sayang kowe sing turu ya ning kono. Sapi. Ih, sapi. Aja bengah ae kowe. Ngene tak pakan. Ramen to. Ye, tak pakakno iki lho, tak kei iki damen to panganan. Warek-warekno. Enak uripmu. Mangan kon budekno. Ayo luwe karek. Bungok tok. Ini makan itu entah gede-gede aku tak jual. Aku rantai duit ini loh saiki. Oke, gede makane. Enggak makan sing-akeh, sing marah gimana? Bunga-bunga perak pun gede. Ya wes. Wah, ya ada belu eram kau yang ini taya. Ya. Nasib, nasib anak uang randuwe. Dah no, benar ya kayak neng film-film ngono kae. Sing wis duwe apa ngono kae kompol, kompor apa ngono kae sing kilap-kilap. Karak nyetekno cetek. Hah, anak dhewe bojo ae ora duwe apa-apa. Yo, ya ra murup ta yo. Wis biyane. Tak ndelok bumbon aku ya enak ora iki. Ya. Sembarangan teh. Moto yon teh, ujat yon teh. Kayak iki piye ya? Ya nyantik bapak emang ya. Kak. Kak. Makan sapi. Jadi ya, aku tidak kegelem, kentang gelis gede. Aku kilo rantai duit. Masamu. Joko sing celak celuk. Sebelah. Berani kue neng kono. Aku mesti nyapa tak kak. Kita mau neng kandang sapi ya. Ngelas nulu sapi. Usia mene lulus ini jam telu. Oleh kemasak air mateng. Uyah kunte. Micin kunte. Kok neng kene ngelas nulu sapi ya. Ya kono nulu sapi warak. Layu nganggo duitmu prayu iso to, Dik. Dadi wong
rumah tangga ki yo. Di sing eneng lek aku pas urene ini ki yo nganggo duit musik prayo iso to. Kan go. Wes malah diceramai. Yo wes karepmu ora mangan yo karepmu. Kuwi yo karepmu. Jaluk apa kana? Go. Dek. Ya.
ngerti kaya ini lek toblok topurang kaya yote ukeh tengeri ngono bitu karo suwek suweki kaya enak yote kalek suweki enak pak lek iki kaya ora enak pak soale jari Mas Adi porang utawa coblok ke biasanya buat bahan-bahan kosmetik terus buat mie yuk gogos ini gedean gogolnya 10 kilo ya tak dal ini Mas Adi tak ini bojoku bojoku rana suiku alhamdulillah ya Allah du Gusti coblokku saya tangkat subhanallah yuh iki lo sing jenis coblok ke iki yuh it's good dia yang ini ya iki anak 10 kilo seneng iki 10 kilo peng 10 hew wis 1 sewu beh 1 sewu iki rasa lagi gak salah lagi rong musim jadi wis gede sak mene beh ya alhamdulillah ya matur suwun porang ya kue wis apa kue kaya atiku ayem sik aku mang lali sakit bunga kurunggu ada sik tampil ada sik iki maneman sok ben ae lek kebutuhan liya. Ya sing ngene iki urip ning desa iki ya. Ya engko lek wayahe panen kunir, ya engko epek kunir. Wayahe panen coblok, engko ya melek panen coblok. Sing penting iki urip ning desa iki kudu sabar. Kudu telaten, lek ora telaten wong iki ora mangan. Yo 10 kilo iki wis oleh. Nyeneng bojo iku. Alhamdulillah matur suwun coblok. Ya wis. Gone ngene Mas Adi. Oh, dina. Sik. Ya. Gone ke bojoku seneng. Terus cinta manehnya aku. Ya ngono kuwi lek wong wedok. Wong wedok kuwi biasane ngono kuwi. Ada uang atau tak sayang? Tidak. Soal coblok, mulai duit. Goleh duit, 1 sewu. Baca tunggu. Terima kasih ya mas. Si kawan itu dasar, tidak. Muka Mas Adi ning omah engko. Mas Adi ning omah ora ya mamae buka iki mesti ning omah. Renwun. Rumah dah ambil. Renwun. Mas Adi. Lanwun. Mbak Yeni. Aku lagi kena mobilnya aku terus berapa ikin ku aku berat sih di ngelarang gue mobilnya tak cuman Mbak Yeni
Mbak Yeni. Mbak. Blonun. Mbak Yen. Salam. Mas At, ngerti apa Mas? Anu, coblo. Mungkin. Oh, nggih, monggo teng griya mriki. Blonun Mbak nggih. Nggih, ini dijual ngoten nggih. Nggih, Mbak. Nggih, monggo. Nyesem, Mbak nggih. Nggih, monggo ditimbang Mas, timbang nggih. Nggih, Mbak. Ketop nggih. Nggih. Pun, sampean suka ning mriki. Nggih, Mbak. Sampeyan culing nggih, Mas, alon-alon. Niki 6 kilo setunggal on, Mas. Nggih, Mbak. Ke anu, niki saya to gobloke, Mas. Nggih, alhamdulillah saya lan sampean 10 menit to, Mbak, niki. Oh, lan nggih. Anu berarti niki otrone swidak 1000, Mas. Nggih. Ke pripun? Nggih, mboten nampa-napa, Mbak, niki wae oke. Ngeten lho, Mbak. Nopo niku? Mas. Bojo kula niku wae oke ngamuk teng kula. Mboten napa, Mas? Uyah kalih. Motone niku telas to, Mbak. Oh, nggih ngoten. Lah, kenapa dibelanjakne? Nggih mboten napa. Lah, sebagian dibelanjakne ngoten. Mbak. Micine pinter. Nggih. Tunggal napa kalih? Setunggal mawon. Kalih. Oh, nggih, Mas. Mboten niki nggih anu to, Mbak. Napa niku? Pripun? Pinten per kilo nih sakniki? Oh, sekilo nih sedoso, Mas. Coblok sakniki. Nggih, Mbak. Nggih. Berarti mie iku kok resek riyen nggih, Mas? Nggih, Mbak. Mboten sah. Tembe iku Mas sampean ngadeg, Mas. Pun mboten napa-napa, Mbak, niku kula kotor lho, Mbak. Nggih. Berarti niki gak salah ewu, nggih. Nggih. Kek wae ya trone swidak siji nggih, Mas. Nggih, Mbak. Swidak siji dikurangi gak salah ewu. Berarti ya trone 56 terus ya. Nggih. Niki Mas, ya trone. 56 nggih. Matur sembah nuwun, Mbak. Nggih, nggih, ngatos-atos lho Mas, lek tesih coblok itu sing kata mriki tesih menampung. Nggih, nggih, Mbak, nggih. Kula nyuwun pamit, Mbak. Nggih, nggih, ngatos-atos, Mas At. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muka-muka tinggal baju kurang nesu, tak tembas nih moto, tak tembas nih uyah, isi tak kayak duit. Alhamdulillah lah, piro iki mang ya. Seket limo, seket enam. Lumayan lah, dan seket enam. Tak sampai. Aku kunci hilang. Tengok jajal tak kayak nih bujuku. Oh iya, aku malah sampai lali pelek duitnya. Gak cukup keri. Sereh, buka-buka bojoku orang nesu meneh. Pikiran sing negatif. Jadi menungso ke harus kita itu punya pikiran yang positif. Orang tuh pikiran sing neko. Menungso ya lek dilokne wong ki yo elek. Yo ora tur apa.
Tapi jadi iki mangke ceritane yo, aku mangke adol toblok nyanggone Mas Adi. Tapi Mas Adi reneng sing ngedoli Mbak Yeni. Ngono lho. Dadi wong menungso, manusia itu tidak boleh punya pikiran yang negatif. Ngono lho, Dek, ya. Aku minta maaf ya, Mang. Iya ya, Dek, ya, ya ora apa-apa, tak maafne. Jenenge ke menungso, ke ora luput karo salah. Ben-ben ke aja dibaleni ya. Jadi wis tak maafne jenenge suami istri ke apik lan elek ke podo. Podo di video kali ini. Jadi seperti itu untuk video pendek saya. Jadi bagi teman-teman semuanya yang mendukung vlog Adi Anak Desa bikin video pendek, silahkan komen di bawah ini. Oke, jadi mudah aja untuk video pendek saya. Saya Adi Anak Desa mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye.